Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awito dencengan Mas Tunama sidam karing bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan iki Pak iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturna bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nala garing ulun tampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk nun nggih sangat anggen kawula nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Bu Kulun. Kakang Semar piye wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya sing gedhe atimu ya Guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura Bu Kulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem Bu Kulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung lawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika astunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andela kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin
padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi, ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu. Mbetahaken tumbal. Tumbale apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane Bapak pukulun sing nandur. Paning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Truk. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak ming njur sambatra bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Pilah King. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manik Maya. Ya Bathara Guru. Nanging siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika pukulun. Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya. Piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing
padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar cul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik Pak, sabar Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap ati. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sakwite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Maka dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kungendhok. Ngono. Putihane bapak kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, teja mayane Taga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin. Aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training padake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kok jajal. Marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep gleleng-geleng. Ku cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngomong. Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala.
Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model dia tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni ya. Piye saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur pringapos ora ning kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Anggon iki, Pak? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe didutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuning ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindaki dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Zaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk, balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan.
ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon topo sing ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandangono dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning kae. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku. Nek kowe tresno karo aku ya ngewangi aku. Nek tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng peliri. Wis ana Pak, ngunjuk edang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamar lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udo kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethuki. Guandem watu sirahmu mudar kowe. Dar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ndak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Wis lha dene iki do tegel ora aku tenan iki. Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok kon nuku. Sarian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta weh lah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa.
Monggo aku mung ijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15 e. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gang. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ana, ora usah melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Lah kowe kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-sae awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae? Rasa do mundur. Ate Reng. Ha iya. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Guru Reng wis sing kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane Reng. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ha iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Weh, bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi?
Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Le. Bedhi. Jireh. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cakok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Kena jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kemar dikelabange ombong ae sama. Anjuk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kowe ora mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Kowe iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wilah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngajati lho, Tru. Ya. Ayo. Mutare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Iki mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Ha baru. Cangkem merah. Ngomongane sak penake dhewe ora. Nah ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Kadinetrane nganggo rapuh. Sabdaning kukila ringkanikara sageter. Kene donganing kunglir wuwu sing pene panca. Koko Prabu kados pundi Yai? Menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes
Anggen kula sampun boten saged metang dhateng lelampanipun Kyai Semar. Saat majanipun ingkang sampun setunggal candra boten kepareng sowan. Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel? Kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten boten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah, mbok menawi wonten panyuwun saking Kyai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajri kelawan ing rayi Ngamarta Koko Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat yagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru kakekku basaku katura Werkudara Luntomba menapa ta sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada. Pukulun menawi kapareng kawedaning kathah tumunten kababarna menggah menapa ta wigatosipun. Puntadewa ora nyono babar pisan. Lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Nggih wayah ulun. Ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedhekku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane Puntadewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos sing manah kula. Monggo klaturi andangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul nggayuh wulan uta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalewan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging ing menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa. Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan kelawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mbuya gawe-gawe. Ulun mbuya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora. Kakang Mas, kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa?
Kurang kepomo apa uripmu Janaka teko kowe ngopyak kayuwangan gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar Werkudara. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya tadi cah bagus. Kok sik to. Arjuna wonten maring ajauh. Larah-larahe piye? Kapejauno kapedhau dodo kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok sengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik loro gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuwan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, apa susu? Ayo ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adhiku lanang lak pecah ndase. Kakang Narada, menawi niki kula sampun nandhang kalana ndodha ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Wala edan lan kok. Kelakuane kok werna-werna to ya. Kabeh omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten Prabu kula. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya wingi. Iwang Pramesti Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngunake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sak penake dhewe. Nggih. Ayo salin. Mengko Pertangga Jiwa jambutipun Nirmala taka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestakaken jawab. Halo. Bagong nggih. Ora ta ya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan to wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong. Nah. Lamun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Mas sakniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, sinuwun Ndarawati banane. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya nusul kowe. Aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresna kok ndak ada apa-apanya ini enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sak karepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu. Wong di Betara Bagong ngene kok nesu ora. Mer. Sing urip kowe Mer. Lah ora ana aku modar kowe. Oh, matur nuwun aku. Ya iya matur nuwun. Caidan. Matur nuwun. Asem e. Oh, bar nggo sisi salaman. Segu paumbel ta. Ben ora ngono ndak tuman wae. Pukulun Bagong. Pelem Pertangga Jiwa jambu dipa Nirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pukulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekeki 15 kilo. Wis.
Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Ning nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Bareng nggih? Iya, Bagong. Tenggen kula, ngapa? Lutisan. Belum bertangga jiwa jambu dipun ora leleti sambel. Lut. Wah, jos. Bagong non jare dienggo tumbal. Rak wau. Ketok enak ini mateng nih. Engko nek njaluk pelemene aku wis gah njalukke. Arep nggo tumbal kok arep dilotis ora. Nolo garing dalem nggih mbolo apa pelem. Kok kita ya nggawa opek dhewe kok. Ora apa-apa to Bapak ya melu duwe kok. Ya wis ora apa-apa. Sik. Petro nun nggih mbolo apa jambu. Kakang Rodo kok sami nggopek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo sembrono, pukulan kula nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru agekku aku njaluk pamit Werkudara sing ati-ati. Pukulan kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Penonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Urung rampung wis do kondur. Asline iki lakone ijek dawa. Engko nek mbane do ora presa aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Iya. Iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit. Le mendem pelemer jiwa piye? Le gawe tumbal piye? Ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Ning aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayom-ayom tentrem ya, Pak. Iya, iya, Bagong. Matur nuwun, matur. Koko Prabu mboten maiben bilesti ning penggali paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma Paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskiteng esti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Mila ingkang saking menika gandeng ingkang Raka sampun kajibah minangka dados suwing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka ing Ndarawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ngenging babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sakmangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata
Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis bulga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandang tedha duka Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tanantuk karya ngantos bingung raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana saya dangu kelempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta miwah kula mboten saged mayongi tuwin mangku teng para kawula. Koko Prabu sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan satemah padhang raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta tumunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta kula aturi paring dawuh syaratipun menapa serananipun menapa Puntadewa sakadang boten badhe selak tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati temah mulya Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Werkudara nggih saka petunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil bab sing kepiye lho kok sik to ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi rak tinemune ora klebu ngakal to aja cengengesan iki rembuge wong tuwa barep kakangku kuwi bingung tenan mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk kowe diwaduli karo barep kakangku malah sajahe nggonmu nampa sajahe mbok anggap enteng lakon iki ora perkara enteng ning ana dasar-dasaringpun Kakang nggone bakal ngunjuk atur ngersane Kyai Prabu Darma Kusuma bab sing endi bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta kena ngapa Kresna kakangku paring dawuh mengkono Werkudara apa sing jeneng pegebluk sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip satemah ora gelem manembah ora gelem ngucapake syukur uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik papan-papan panembah wis ora diparani sing dipawani mung papan-papan maksiat panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara ora mujudake desa mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ing dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe. Ing wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegebluk Kosik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejang. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsanono wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mestine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan si Adi iki agal growal-growal ning penggaling si Adi kuwi ngrawit kaya jejaruting asem. Turta satriya sak jagat ki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing atase negaramu ketaman pegebluk kok kowe ora iso ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima.
Nadyan aku mbok anggap pinter ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki kersa kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk dhuwit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kowe lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara Gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe lha kok dadi Darma Kusuma kakangku negarane Ketaman Pegebluk, aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segara, aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta, aku ora bakal selak. Kok ora Bu? Nadyan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan, kula boten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh jagat wasaning Bathara Wayaptara jagat. Ya Werkudara, sumene sawetara Yayi. Ya ngestake dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngobar. Inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten lampahan Ketaman Pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika mesti kemawon wonten tuk sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tuk sumbering perkawis lajeng wonten pundi tuk sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun pamunten. Saderengipun ingkang Raka munjuk atur Paduka Yayi Prabu wonten sukolelaning penggalih. Sakmangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Kula nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika Ketaman Pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika Ketaman Pegebluk ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta. Satemah boten dangu tumunten negari Ngamarta Ketaman Pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada? Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para perjurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun boten wonten tandha-tandha pinanggipun pustaka Jamus Kelima Sada. Malah saking menika gandeng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh dinten sakmangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada Koko Prabu jagat masisaning Bathara Wayaptara jagat. Nggih dalah. Mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus Miang Jimpat Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kelembut budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar trantuk karya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking Paduka. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada? Yo, Kresna kakangku. Paringa dawuh. Nadyan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka Jamus Kelima Sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora Ketaman Pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara, nggih. Arjuna lho nering dawuh, pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senajan akeh kang padha nyebut yen Tanatandrawati kuwi titis Wisnu,
Nanging tumrapun Kakang pun Kakang ing rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangka kuwi Yayi. Menungsa urip ning alam padang kuwi diwenangake mbudidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati, mongko sak nyatane Blaka Suta, aku ora ngawuningani menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada. Nanging pun Kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi, ora ketang mung sak kedheping paningal. Padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti, mugi-mugi dewa paring mengan kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna hak kanggo aku mengkari manut Koko Prabu, semanten ugi kula namung kantun ndederek. Yayaji, inggih Koko Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, kula mboten badhe selak. Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo. Yayi, gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada supados dewa paring pepadang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika Yai Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyas Raharja Panagare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin andatra beda kang reribati tanggaping gati nata ing Ngamarta nalika semanten mulat nalika semanten nata ing Ndarawati sigra patrap semedi sigra nututi patrapipun ing Kraka ing Ndarawati nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sangganing para kadang Pandhawa alampas semedi madaning Datu Laya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dununging pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndarawati sigra anjokaraken ing rayi ing Ngamarta kagiat kadrokasan sangganing para Pandhawa wau mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang umitraning astaning asta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teka paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi nyuwun pangapunten kekiatanipun para Pandhawa ingkang saged anyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Ndarawati anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadang Koko Prabu dewa sampun paring pepadang kados pundi sampun paring dawuh wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus Klimasada wonten pundi Kresna kanggo aturi paring dawuh pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane tak kandhine bali ana ing praja Ngamarta Werkudara. Yayaji kula wonten paring dawuh mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten namung pancen wonten durat maka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Werkudara,
ana duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wani nyolong pusaka Jamus Kelima Sada tudono. Taparanane yen pancen ora gelem balekke, aku sagu mateni maling mau. Werkudara. Iya. Aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapakke. Miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta, hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati. Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus Kelima Sada wekasan Ngamarta ketaman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau, pasrahno Werkudara tak keceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cindhe mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa Punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka Punggawa. Werkudara ngenggoni tembung sama beda dana denda. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sakmurwate. Nadyan to kulit daging ning nandhang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura. Wis tau ngerti Werkudara Goro. Tak kira aku durung tau nglakoni Goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Yen pancen Werkudara wis tetep galing siadi kepengin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sago. Sago. Yen sago tak kandhani malinge. Malinge ora kejaba mung Punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa kaki? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara. Kresna kakangku persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Kelima Sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjunganom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Siadi mau wis prasapa karepun Kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kulawarga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbok patrapi pahukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Abimanyu. Wis saiki menyang Abimanyu patenana. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Kelima Sada. Werkudara, kowe sok ngandhake to.
Sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manungsa kuwi ana alane, sak ala-alaning manungsa kuwi ana becike. Wis to titenono. Mula wektu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-anggreng kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu owah gingsir dasare bocah nom keladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo. Nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sente Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayi panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakputuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentala dhateng anak kula Arjuna kula nun paring adhawu. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng Tlecek iya ta? Nggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput, gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake kalawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula. Apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Nggone nyolong pustaka Jamus Lima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu. Wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Prihatin Waspagong micil. Tuhu datanpa karya sangkang rin makan Gusti gelung reno sak sekarnya Yayi Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Krana sasampunipun Maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjung Anom ing Plangkawati pun Abimanyu ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng atmaja kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Yayi kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedahku taning pasti budi dayane menungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakanthing lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun
Gusti ing karya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babakan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang supayipun nggadahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal-babal kanepsanipun tumunten boten imput Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun. Nggih. Menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Nuwun sewu. Menawi Paduka Yai Prabu kepareng walaka dhateng Raka ing Ndarawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu, kula enget kula nate angudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ing karya loka besok wong tuamu Pandhawa. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek ganggeng bawita denceng-dencengan jagat wasisaning Ubathara. Nggih, nyuwun pangapunten kados menapa? Ta bombonging raos jeng ngandika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nggih menika wahyu kanalindran. Tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu dipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabon. Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang Raka mboten saged matur. Naming mbok menawi menika salah satunggiling jalaranipun dening Abimanyu wantun tumindak anyidra pustaka jamus miyang jimat lima sadra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindakaken sampun Yai. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampanipun Werkudara menapa dening Janaka. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negakaken nun ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mbibaraken pasewakan nedya manjang sanggar pelanggatan. Meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap. Menapa sampun paduka dawuhaken ingkang Raka namung sendika ndederek. Kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh. Babar pisan budalna kang padha siba ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nana ngestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan. Nana ngestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan Koko Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yai kadangipun Kakang Nekula Sedewa pun Kakang kundur ngedaton kawula nana ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Purna gatining pananggilan sanatasa kundur ngedaton jlog saking dampar menika kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Kolomban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon. Tindak Sri Nararata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Nararata wau. Apa
maning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gupit Sanggar Sarup Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pating Caka Trita mbludak kaning karatan Pantara rati amung cipta pukulun tanana liwan kaheksi mila katur kang cundamane prasasat regeng ulun sumembah Paman Haryo Sengguni kula wonten dawuh nggih sampun wonten Sabtu hari kelenggan Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados bathang ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut manggihipun paman Plasa Jenar Bapa Penemban Durna menika pikantuk karya menapa mboten nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi paduka ndangu babagan Kakang Penemban Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan Kakang Penemban Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan Kakang Penemban Durna menika sanes pendhita cepethe nanging menika pendhita ingkang kalokeng jagat dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penemban Durna turta panjenengan emut panjenengan mrisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penemban Durna mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penemban Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun saktraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penemban Durna tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sabab menapa Bapa Durna boten kondur wonten negari Ngastina kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penemban Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu mbok menawi Kakang Penemban Durna langkung rumiyin suka parisuka
wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hatining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja ming matur sampeyan supaya iso gawe ayeming Nalendra ning saknyatane napa sing mangaturake menika mboten jumbuh kaliyan lakon sing wis kelakon. Nggih, kula nuwun sewu to. Panjenengan menika nyuwun priksa, monggo kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar. Menapa kula nalika sowan wonten ngarsa padika, selaminipun kula menika suwita, menapa wonten atur kula ingkang dura, kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kaliyan lampahan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penemban Durna menawi sakmangke Pandhawa sampun pejah, penggalih paduka dipun tentremaken, penggalih paduka dipun damel ayem, sakmangke nggadhaha pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Penemban Durna. Ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggih. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Duharining sun Werkudara den kapareng kene dereng ngantos pariprasami Mbawacana kasaru pelajaripun Bambang Swatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Swatama ora tinimbalan sowan teka kowe ngabiyantara. Wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi andadosna ing kaweningan ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James 5 sadèrèngipun cidra dening Abimanyu. Malah samangke Werkudara sampun bidhal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama kilan prayitna. Kanjeng Rama anggenipun sesingla nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena, Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun pilara turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara, dipun cempalani dening Antasena, Antarja lan Gatotkaca. Kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Durna sinuwun. Nek ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi bathang. Bathange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak-kerembik ora ana nyatane patih model apa sampean? Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan Bapa Begawan Durna menika kula sampun boten mathuk, kula sampun boten rujuk, miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Astina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampeyan matur nek Pandhawa wis tekaning patine jebule Pandhawa isih urip.
Malase dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten niku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampeyan iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampeyan, mangurusi perkara sampeyan. Pripun paman? Kedadosanipun kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten. Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten? Wis ta, aja kuwatir. Aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik Plasa Jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kandhani. Iki tontonen jogete Patih Sengkuni nek ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Nggih ngestakaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantabit. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang lho menika sinten dipun tepangaken kula menika wingking saking negaring Pageralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa iki wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal Sukalima. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasamunipun kula menika suwita wonten ing Sukalima tumunten Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu saking Sukalima. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing Sukalima. Sukalima ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangke rumiyin. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalendranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wadah. Patih kondang mbubrake wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sakmangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah niku menika guru kula kok ajeng mboten wonten niku kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangke piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsahipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangke piye? Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arja ingkang kawibawan negara Ngastina? Mboten.
Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dalah. Waduh, nah ngaten getun kula. Getun kula swita wonten Sukalima. Ing atase pendhita kondhang monyor-monyor jagat menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sakmenika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gelo dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan boten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron Sukalima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa? Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten nama kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena. Ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nutuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo mati ra kowe Yang Durna. Ayo kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Maghribi, maghribi. Sing ngendika ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo sing tak ajari iki. Mangke riyen. Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula belani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katutke. Ndi Antasena Antarja kula jangkae legane ati. Wah. Piye? Aja tak celuk lekmu Plasa Jenar nek ora iso gawe geger. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu kloso, gelar kloso ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan, saya mangkat. Butuhe karo-karo kowe entuk tontonan, Antarja Antasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kula wis to, ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Nggih, ngeslaken dawuh. Tak ndelok wong perang. Wah, setan alat. Buku arepe dhewe. Satri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Ranangkana meh kakiri gawe gelarira wang-wang. Ong tandang kita risang sangkat dalarum. Wah keparat nggogo karepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mring lakon pojok plereting kahanan. Lah kok kesempyok arakdan. Wah, dal. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna nadyan aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakardine elek. Ning aja nyebut nalindra ing pagralun Prabu Wirambana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata tak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Barat. Lah, gergancang. Soy. Luwih dhisik ngaku.
ana Lendra tlatah sabrang kowe ngaku sapa? Takon karo aku naring ring pagralun Prabu Wirambana Dewa. Balik kowe sapa? Satring jangkar Prabu Raden Antarja. Sapa? Antarja. Lah, candhak menungsane. Sing mburi lho. Adine Kakang Antarja aku Antasena. Wah, sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku, ya to? Kowe nyumbari karo aku kowe rasa dadak selak, kowe aja kumbi. Kowe aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling Pati Sengkuni, kowe ngajar Bapa Begawan Durna. Ajaren pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa, ning aja nggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku, ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoo ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ono ngerti kenthang ki meneh lakon ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Wis kowe ora usah dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepete? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gatheng sirahmu. Aja tundang Prabu Wirambana Dewa. Ora perkara aku ngewe karo Begawan Durna. Perkara kowe arep ngajar karo Begawan Durna sakarmu, ning ora usah dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambana Dewa. Ayo. What? Tok kabake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seprapat ayo gek goro-goro ngundadrak kekesuken. Iya Dimas. Oh, ngono yo kanyo mangkat yo.